Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya aturkan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang lainnya. Dan selamat malam saya ucapkan kepada Bapak Kapolsek, Ugi Bapak dan Ramil. Dan gak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih saya kepada seluruh masyarakat Sempit yang bila mana pada malam hari ini telah berkenan mengundang segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya dari Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Hadirin yang berbahagia, tidak banyak kata, acara demi acara telah Anda saksikan. Untuk acara yang satu ini, saya akan menampilkan sederetan seniwati Ludruk Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekar Sari. Memegendang tak seponane abadan tak lakonane abang meneh para lempura bangsa ijo malih putih bocah meneh ora uyur sing duwe bojo ranate dari mana datang ngalintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya kita dari mata turun ke hati. Hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini sebelum saya tampilkan si cantik jelita, ada pemberitahuan bahwa Mami Okta tidak hadir pada malam hari ini. Kenapa? Hah? Mami Okta rusak. Saya ngerusak. Hei, amit, Bu. Waduh. Hei. Loh, Hei. Tami. Hei, sindene ku teko kono. Kadir matamu ah. Loh. Lah iku Bayaran mbok bathok dhewe atine. lho, sik ta lah juragane ku mang lo ngomongi, lek Mami gak iso teko. Aku mari kiret. Hah? Piye? Mari payu. Loh, gak usah Lancar. berbohong dirimu. Aku kancamu kok mbok tinggal. Minggir ta, Mas? Nyun sewu nggih. Paringi jalan, Pak. Amit, amit. Waduh, aku diambungi pakde iki lho. Modelmu mi lek diambungi pakde brok-brok, lek brondong ae kok tukno. Lancang kono ki ya. Lancang piye? Wong aku teko kok ora gak teko. Loh, lah jarane juragane ngono. Mami gak iso teko, Mbak Inge. Ngono iki aku ya manut apa jare juragane sing bayari. Lah penerak duwe teleponku jane takon mi sampe ndondi. Ngerti sebabnya aku telat. Lah lha apa? Aku ditinggal lho res area tol kono lho. Lah lha apa kok iso ditinggal nduk kono? Sopirku kurang ajar, aku ngoyo ditinggal. Jagani kene tipeke kene ya gono nggone ngoyo. Loh, mosok Loh, krungu
Cukup diturno ae wong ngatasi lanang ae kok. Lanang matamu ah. Gelungan sampe gede lanang. Kene sumpri jedit begitu teko blek aku ya keblek ngoyo. Gak ono ngene ngono. Le, sampeyan sing kurang bersyukur. Karo bapak-bapak panitia, iku wis disediani nggone sediani apa nang kono ya gak ono krembangan gawe ngoyo. Kalau deloken kalen kari jegur. Langsung ekonomi yo nandi. Nduk ndi? Tak pepet pelem iki lho. Jambu ta? Pelem ngarep iki lho, semute mudal. Ndasku dirubung semut iki lho. Nggih, monggo Mami. Uluk salam. Alhamdulillah Mami Okta nyampe mriki nggih. Sami sehat sedaya. Kok gak kompak warga Selempit ditungano selamat kok. Sami sehat sedaya. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah ingkang sampun rawuh. Amin. Ugi pamong desane. Amin. Masyarakate. Amin. Ugi kunjuk para senimane. Sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik le. Menyesuaikan kostum. Kostum kita itu yang dipakai cewek. Cewek. Jadi swanten iki kudune Cewek. lho iku lho jarene nek sing ngelokno jarene Iya, mang saiki. wedok kok suarane lanang. Amene isu sampe ndelok aku lak macak sapam. Lancang kok. Jumpa kali kanan dalu menika matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh ugi channel-channel YouTube yang sudah meliput dan juga Pak Kaji Comot sudah hadir di sini Umi Genti Nggih, keluarga matur besar sembah sampun nuwun rawuh sedaya. mriki. Nggih. Didukung apa yuk nang kene iki yuk lighting-e Fortuna Lighting motor dan juga sound system THC. THC audio ada duelnya ndak? Duel. Duelnya apa iki wis? Mbok kono catetane. Nggih. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Audione wong sempit wis ngono ae ya Mi ya. Ngoten. Wis matur sembah Yuk nuwun. yuk. Ayo diwiwiti Bedayan Sekarsari bersama duo Kembang Api. Edisi Kembang rek. Edisi kembang. Edisi Kembang. Wah, canggih, istimewa masyarakat Selempit sampene akeh ngadep rene kabeh. Yo, sing delok raimu iku ya sapa lek gak ngadep rene. Masih gak usah dikongkon, masih sing kono, sing kono, sing kono. Gak usah dikongkon mesti ngadep rene. Yo ndelok potonganmu, ngerti gak? Wis aja kakek ngomong anak-anakmu ki celun. Tak culai rada mundur. Kaya gajah mungkur ngono. Mikir. Edisi jajan rek, edisi jajan. Kok apa mau kembang? Kembang, edisi kembang. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella, Ning Adis, Ning Kiki, Amelia. Iki trio kembang apa Mi? Apa cak? Iki ana sing ngarani Kembang Gajeng. Kembang gajeng. Bersama trio Kembang Gajeng. Ayo dok. Sak lembar godhonge karo katon samper ngomong putra. Wangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak lewangi karuan umur kari senenge tak melu duwe
Sabaripun kembang gajeng Niki disusul sinten niki? si cantik jelita Neng Marsa Neng Dias duo mikimi Duo kembang rawe. Lah. Tadi kuatel ngono rek. lak garai keroken mi. Selingan jayune baru jarak kelingan karang siramu. Mangan bandeng dicampur roti bojong kadang pancen manasati bengkiae kayune jati gandeng kan. Lah iki selanjutnya iki yuk. Di belakang Neng Dias akan saya tampilkan Neng Rani dan Neng Nana Saleho sing duwe iki lho Ri. Iki dua apa mi? Duo kembang kates. Kembang kates iku lak akeh tlutuhe ya mi ya. Apa-apa sedep. Galange sepur jati lompati ajara momor pangatresna dipielani. Nang Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncoan bayang gopra ojo dipakoni gendaan panjang pancen manasati. Mek ngono aku gak gelem aku di gendaan panja. Aku mau Aku ya mau. dapak gak ngono Baba baba. kudu diantem tutuk ayahku. Baba baba. Di belakang Ning Nana Saleho akan saya tampilkan Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Iki dua apa mi? Duo kembang jati. Lo alah. Siapa kita? Winky Winky, Dipsy, Lala, berpelukan.
Apa? Dikira MC ini gak iso ya. Heh, kaya mbak-mbak iki mang Lah, ya. iya. Mas, ewang ngono jawab ya. Ewang ngono jawab ya, Siap, Mas ya. Heeh. Ayo. Ayo. Siji, loro, telu. Siapa kita? Kau enak mi. Kaya gak krungu aku. Lah kok Balik. balik ya. Siapa kita? Berpelukan. Tak tono kabeh. Ada. Iki ae lho. Laki-laki. Wong dhek lanang berpelukan gak putrime. Blas. Ayo mi, Selanjutnya monggo. normal dapat gak ngono. Di Ya. belakang Kadang-kadang. Ning anikku malah akan saya tampilkan Ning Nyantika nang Ning Ayu Sabdosing. Duo kembang apa iki mi? Duo kembang juwet. Sak lembar godhonge karo tata sabar sak wetara. Mas apa, Mbak? Mas. Api suaranya kayak banji nyeluk customer. Mas. Aduh. Kak Jejer kono. Di belakang Ning Ayu Sabdose akan saya tampilkan Ning Fikum Ning Yuni Suyanto. Kembang apa mi? Iki kok gak iso metu lho mi. Duo kembang bore. Lak gak nyekar mi, iki cedek kuburan mi. Terus meneng wae. Sak lembaran godhonge cipir baton sabar anggono ku mikir Sukata gila nyolong moto ning gerinting ombo kodonge durung mesti aku melok riko aja mbok ketek ana bojone. Di belakang Ning Yuni Suyanto akan saya tampilkan Ning Susanti dan Ning Mariati. Iki duo kembang apa mi? duo kembang macan kerah.
klambine sing anyar kabeh. 3 artis sekaligus Ning Rizky, Ning Titin Mustika Waras, Ning Sartini. Lah iki lho, trio Kembang Tetes. Kembang Tetes. Bojo gak mulih Etan kali, kulon ya kali, arep nyebrang kana uwate. Etan gati, kulon ya gati, tak timbang-timbang padha abote. Monggo Mami, senior-seniornya Budi Wijaya. segera Mami Okta tampilkan mriki senior Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Yayu, Saking Lamongan, disusul Ibu Mary, saking Mojosari, disusul Umi Irma, saking Jombang. Ini trio napa, Mi? trio Kembang Kertas. Kembang Turi yo kenek. Kembang Rawe dibumbu pecel, atiku kaya ngene dadine mangkel. Jambu alas kulit ijo sing dikedes wis duwe bojo, bisa gambang ra bisa nyuling, bisa nyawang ra bisa nyanding. Bu Inga, Nggih Mami, sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga Selempit ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. nggih matur sembah Donga kula nuwun. malih pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Nggih. Sesarengan artisi Sekar Sarine Budi Wijaya. Monggo Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau. Kutha Jombang arane Jawa Timur, tratae uga disebut kota beriman. Bersih nyaman wis dadi nyatane. Kota santri ya pancen akeh pandhae, kesenian ludruk iku kabudayaan.
tuku kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Mbak Inga Nggih Mami. nggih menika wau pasugatan Bedayan Sekarsari kang sampun dilajengaken para seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan sebuah pementasan lawak Kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. yuk Nggih. Wong Jawa unene nang jroning suku kudu eling lan waspada